Now
you bola-bola sukses selalu lancar sikine halo mami. Matur suwun. Wis ah. Anun. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, dunyane buka. Akale jungkir negarane buka. Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale Kidul kaya apa manuk demo kanane apa onde-onde sapa ayo para bangsa kidul kaya apa manuk demo kanane apa onde-onde sapa ayo para bangsa Komen semaput ya. Digain napas buatan. Men. Des, wae napas buatan, Des. Hei, wae napas buatan katun kuwi, Des. Hah? Wes ah. Ya. Dinyur pangapunten pilih pauli atur kula boten penak ning atine panjenengan. Biasane kene jepit tekan jam piro ngawur. Ayo ki bagi rambung wis. Nyuwun pangapunten pilih pauli atur kula boten penak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kok nek nyuwun pangapunten. Kula hairi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you ya Bos ya. Sebut saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemitasan Bapak Pontolam Utawi Guyon Paton Saking kadang-kadang sedih topeng wirang New Satria Riba Ibu pilih Anggen paling pandipur Dadang pandren priyo Patah krimpanan kunipun Estu kawulo Nyuwun agung papunten ingkang tanah ugi kalajengaken babak ingkang angka terakhir Bridge Witasan babak lawasan